Ini ki ya malah pabrik untunge ra sithik. Ini sepi iki, lah sini 16 kok. Ya sini 16 lah yo, dadi 3000 yo. Kakak halus ya. Tanya ora durung rene iki tanya. Eh? Main iki. Eh? Dek ini lah kayak mula. Nek kene ndek. Ana sego iwak aki mangane ke sarapan ya wis. Cara semang. Apa iwak sarapan to? Umbar dia nyekel motor ini lah. Umbar. Umbar nyekel motor ini.